Waman te sapa iku adzlamu luweh zalim. Manane siapa yang lebih zalim? Manane banget zalime. Miman dibanding wong dzikira kang den elingna sapa man bi ayati rabbi lan ayat-ayat pengirane man ayil Qur'an itu Qur'an. Betapa zalimnya orang yang sudah diperingatkan dengan ayat-ayatnya Allah, yaitu maknane diperingatkan Quran tapi summa arodo. Mongko nuli melengos sapa man anha saking ayat. Ela ahada tegese ora ana wong suci ku mujud adamu kang luwih zalim minhu saking man. Ora ana wong zalim kaya zalime wong sing dielingno ayate Allah kemudian mengabaikan begitu saja ndak mau iman. Inna sak temne ingsun Allah minal mujrimina saking pira-pira wong sing dosa. Lho niki Imam Suyuti konsisten ten. Wong sing dosa kan mlebokno wong mukmin sing dosa. Lah itu bahaya kalau artinya gitu. Makanya Imam Suyuti mengatakan ayil musyrikin. Paham ya? Jadi mujrimin itu mereka artinya apa? Musyrikin. Karena kalau sekedar wong mukmin dosa tidak mlebu ayat ini. Paham ya? Jelas kan? Berarti Imam Suyuti napa konsisten. Inna sak temne kita minal mujrimina sing pira-pira wong sing mujrimin, wong sing dosa. Manane piye? Ayil musyrikin. Tegese pira-pira wong sing musyrik. Iku muntakimu naik nyiksa kabeh. Pokoknya hebat tenan ulama-ulama dhisik. Ngono ana wong komentari, tafsir Jalalain itu enggak lengkap, hanya nafsiri makna. Sing lengkap itu tekem. Aneh-aneh. Cara paham komentar. Walaqad atena lan teman-teman maringi ingsun Musa ing Musa tak paringi Alkitab ing kitab, ayat Taurat tegese Taurat. Musa iku tak kei Taurat. Fala takun mongko aja ana sira iku fi miryatin ing dalam kemamangan, saking tegese kemamangan. Milikoi saking ketemune Musa mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan iki termasuk ayat sing unik. Musa iku tak kei Taurat. Kamu jangan pernah ragu atas pertemuan Musa dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqoya lan teman-teman nate ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalam malam napa? Isra. Mulane kitab iku kudu ngaji. Niki dohire ayo aneh. Nabi Muhammad ra dibakas, ujug-ujug diceritakno pertemuane mbek Nabi sinten Musa. Lah, kenapa ulama maknani demikian? Nabi Muhammad disebut ra disebut iku aktor utama makhluk sing dibakas Allah. Mergo Quran turun ning Kanjeng Nabi Muhammad. Lan ra perlu marjek, gak perlu napa? Marjek. Lha wong lakone kok butuh napa? Marjek. Ngoyo ana wong protes. Ora Nabi Muhammad ra disebut ning ngarepe udah dirujuk. Disebut ra disebut Quran itu turun ning sapa? Ning Kanjeng Nabi napa? Muhammad. Wong lakon dilebokno koyo gak trimo, bocah kok gobloke ngono bocah. Paham ya? Kowe aja melok goblok ngono iku, paham ya? Atau ibu ora paham dadi semenisan. Lah ya temriki agak ana tentang Nabi Muhammad, tapi jujuk fala takun fi miryatim milikoi. Wa qadil taqoya lailatal Isra. Manane sinten? Nabi Musa nate ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Isra. Lah ya milikoi kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, tapi ki omong ngono iku keliru. Wong Quran kok ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sapa? Bakas Parmen. Wah aneh. Ngkaruan Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nara Allah ya Kanjeng Nabi. Sampeyan delok kaya qul huwallahu ahad jajal huwa rujuke ning ndi? Ya ning Allah. Lah ndi marjeke ning arep ra ono. Bocah kok ngaji ra khatam ngene. Nah Allah mbek Rasul ora buta marje. Ya wis wong roh-roh dhewe napa? Mu ad-dhamir fit dhamir. Dhamir ku ning ati. Ngono ora usah roh-rohan pokoke ngono. Jadi misalnya koyo kowe kesemsem mbek cah wedok. Terus kowe ujug-ujug muni dia iku ya maksudnya balik sing mbok semsem ora usah rujuk. Wong ya roh karepe tentang cah iku. Muni dia iku. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. Lahu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha disebut fa usribat makna dhamiris sani. Wong-wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur be dhamir sa'an. Dhamir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Akhire ning lapangan ning hu. Lha iku putune mursyid Thariqah Satoriyah ngono sing kanca kula akrab. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Apa kula takok, mbahku ape mati ora muni la ilaha illallah muni hu maksude piye? Ya tak paham. Putu kok eleke ngono. Mending ngono iku mbahmu kok ora paham bareng tak terang. Wah gedon Pak. Gedon ngenyek bae maksude. Ya Allah. Kula niku mboten nderek Thariqah, tapi kula niku pengagum Thariqah. Kula niku ngertos Qadiliyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, macam-macam ngertos. Nggih gadah kitab. Tapi kalau kan buatan mantes jadi mursyid itu kan bakat mursyid, bakat-bakatan. Tapi kalau hormat sekali. Tapi di antara Thariqah Satoriyah ini wiridane jen hu. Ini maknane
hu sangka dhamir sa'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Iku sing dimaksud kitab Imri itu apa fa usribat makna dhamir sa'an. Wong-wong apik iku dhamir sa'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni apa hu. Lha jenenge fa usribat makna dhamir sa'an. Dadi dhamir iku dhamir sa'an iku dhamir al-mufassar bi jumlatin ba'da. Tapi iku ora penting. Pokoke pentinge iku angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran iku lakone ya Kanjeng Nabi. Mulane aja protes, milih kok piye dhamir kok ora ana marjeke. Ya ora usah ngono, ora usah marjek-marjek. Anu Quran iku lakone Kanjeng Nabi. Wong karek nampa kecangkeman. Senengane kok protes napa? Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqoya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra'i ing dalem bengine dina napa Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning ngarepe. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono piye. Bocah hafal Quran cangkeman. Lah ya iki juz piro, guys? Piro ge, Fat? Selikur. Isra juz piro? Wis berarti wis tau dibakas loro. Bones amne pon wis. Wa ja'alna lan gawe ingsun hu ing Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi Imam Suyuti ngeper wa ja'alna lan gawe ingsun hu ing Musa tegese Musa. Misale ki rujuk Musa gak gelem yo awil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe hudan. Ayo padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik yo. Imam Suyuti wae ngono kok dibaleni. Kadang-kadang Imam Suyuti ku ya aneh, ngono kok dibaleni. Hudan hal nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil amar Bani Israil. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun minhum setengah sange Bani Israil tak gawe a'immatan to a'immatan ing pira-pira panutan fitah iki hamzah dan a'immatan. Wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya napa a'immah sebagian kira asamah mboten a'immah tapi napa a'immah. Qadatan tegese tak dadekno dadi panutan. Yahduna kang nunjukno sapa a'immah annasa ing manusa oleh nunjukno bi amrina sebab aturan-aturan ingsun utawa kelawan perintah-perintah ingsun. Lama sobaru semangsane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknane sing tak dadekno imam tu orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Wa alal balai lan sabar nak entuk balak min aduhim sange musuhe wong akeh. Wa kanu lan ana sapa wong akeh bi ayatina lan ayat-ayat kita adalah tikang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukinuna yakin kabeh. Wa fi qira'atin siji qira'ah bi kasri lam iklan kasri lam wa takhfifil mim lan takhfifim mim. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lima sobaru. Dan sebagian qira'ah mboten lama sobari tapi napa? Lima sobaru. Jadi mereka tak jadikan pemimpin lima krana arahe perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong akeh. Semua mikir asap barang malah pusing wis. Inna rabbaka satun pangeran sira wa ya rabbuka iku yafsilu mutusna sapa rabbuka benam antarané wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalem iku yakhtalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini saking urusan agama. Meniki kula khatamno nggih pokoke niki anggap mawon ngaji niki mun hebat ya mergi mun tok surat sajdah. Mugi-mugi kula jenengan tiang-tiang sing nikmati sujud teng Allah Subhanahu wa taala. Awalam yadi ana ta ora nunjukno lahu mare wong akeh apa ngene kam ahlak nabi pirang-pirang sing rusak ingsun ming qablim sing sedurunge wong akeh ayata bayan ana ta ora dadi jelas liku fari makata maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kasiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal kuruni sing pira-pira generasi ail umami tegese pira-pira umat bikufrim sab kafirane wong akeh yamsuna kang lumaku sapa umam halun yamsuna halil lumaku sapa umam halun dadi hal min domiri lahum sanging domiri lahum fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan ya nisam fa tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah. Inna fi dzalika satamne iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayat ning tine ayat dilalatin. Wonten semoco dilalah nang dalalah sami. Pokoke angger dalalah nu sami. Khali dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrat kita. Afala ismauna ana ta ora ngrungono sapa ngakeh. Sima atadabburin to sama atadabburin kelan krungu sing ndadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing ndadekno nampa-napa nasihat. Awalam yarono ta ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun alma ing banyu tak giring ilal ardi maring bumi aljurusi kang garing.
Mergo banyu kok laut diunggahno pangeran. Pas diunggahno posisine cek dhuwur laut. Terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air. Alia bisa tegese ingkang garing alati kang lan abata kang ora ana tanduran iku mujud fiha ing dalam ardi. Fanukhriju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun bi sebab mak zar'an ing tanduran. Nek ana tanduran tak kulo ingkang mangan minu saking zara apa anamuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe ne alladina. Afala yusiruna ana ta ora ngenangan sapa ngakeh hada ing iki. Fa ya'lamu namo ngerti sapa ngakeh ana sak temene ingsun nakdiru kuasa ingsun ala adat ime ngatasi balekno wong akeh. Wa yaquluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucape ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan. Binana antarane kita binakum antarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Manane kebuka bi inzalil adabi kelawan nurono adab siksa bihim kelan kufar. Layan fa'ura manfaati alladzina ing wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imanuhum imane wong akeh. Walahum lan ora ana te wong akeh yung guruna iku den kei tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikei tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yumhalun samin ya. Mergo teng Quran itu 2 kali diulang. Famahilil kafirina amhilhum berarti kalau mahil berarti yumhalun. Nah amhil berarti napa? Yumhalun. Li tobatin dikei tempo sapa ngake li tobatin karo tobat au makdiratin utawa ngeke alasan. Terus ngaten nggih kula saking dalem gadah niat nerangno niki nggih. Mun niku kula niat. Kula kan sakniki dinten apa? Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih mungkin. Langkung lah mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhailus sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu sarahipun kitab Ihya. Kula nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarana wong saleh iku sing ngomong yo kudu wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku yo kadang ana benere, tapi nak iso nyejarana wong saleh iku sing ngendikan nggih tiyang napa saleh. Misale contoh gampang ngeten nggih. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu sing seneng pemerintahan, Nabi jari presiden Medina. Ku sing seneng militer jari Nabi itu panglima napa? Perang. Sing seneng dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoke kena riwayate Antonio Safi'i Nabi pedagang. Engko nak sing ahli militer Nabi ku panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Engko nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Dene wis muni sak uni-unine kabeh wong saleh yo niate apik insyaallah ya apik. Ya senajan to benere ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoke sementing husnudzon niate udah napa sae. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih, saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat napa? Sajdah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane pangeran ku bathukmu iku tau sujud ta ora. Sujude iku legal ta ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane dhewe. Mergo sing ana ning Quran si mahum fi wujuhihim min athari sujud. Lan kula suwun jenengan niku aja bangga mergo partai politik menang niku mboten. Itu ya variasine urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa sujud. Lan kula niku bolak-balik matur. Saya seneng Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena zuriyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantaukan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwan Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi terus wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu ngenang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin, mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana itu?
Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Kita harus syukur banyak partai politik Islam. Sing dadekno wong ngaji ra diusir, wong salat ra diusir. Kadang dadekno masjid disumbang duit sosial, ban macam-macam lah. Bulet-bulet sithik tapi sementing iku aman, napa? Aman. Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronnam tu napa fi sholati wala ruku'i wala. Andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati ruku'. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota pitu mboten, harus ada taronnum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi tarohum ruk'an sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Yo kok entuk wae dalil. Untuk kondi wae. Aku kadang yo gumun aku sing wong alim ora roh iku roh iku untuk kondi. Aku yo kadang heran. Kadang takok mbek wong. Niku kitab napa? Mbah Gus kula yo jare bar. Mergo aku kitabku yo sak foto-foto kok ora roh. Kono sing kitabe cilik kok. Roh. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya kula nggih ndek bojo, nggih syukur, ndek anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa sujud. Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kene nek iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saiki mboten. Orang itu ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora di duwe utange akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senengnya bukan Nabi itu nak nyifati sujud saking senenge. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud itu biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai tenan. Markai tenan, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh, berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula nak sujud itu nikmat tenan. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudawan itu dibukukan ulama-ulama sufi kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnam tu nyanyi-nyanyi kecil. Maknane ora sekedar ya tentu ndak nyanyi. Ngono wis dangdutan apa sujud boten. Maksudnya iku menikmati taronnam itu. Kok ora iku sujud perucut gak jelas. Masyaallah ya kok do urip. Kula niku heran. Itu tenang. Coba sekarang sampean lihat surat Fathah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa coba? Tarohum ruk'an sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu ruk'an, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa, enggak apa-apa, tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi napa sujud. Mulai surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud waktari. Sekarang enggak. Umat Nabi ngomong fadhil sujud itu pelo. Pelo bisu. Ngomong fadhil sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku walam takulin nar atharos sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu bathuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana nak sujud,
Nak cara fikih sujud itu kan sementing anggota pitu nemplek. Gini ku napa al-jabhah wal yaden warukbaten wal qadamen. Berarti pitu kan bathuk sitok, pira gen telapakan loro, dengkul loro terus apa? Delamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Mbok ukurane nganti ngecap ora roh, pokoke niku ukurane ku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gituan. Kulo nu cek apal. Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karuan ya. Wa basori, wa mukhi sumsum saya, wa asbi sendi-sendi saya, wa sya'ri rambut. Iku nunjuk nona iso ke sujud itu total. Mulane kula suwun iku pentingnya wong soleh di sejarahno wong napa soleh. Para habaib sing soleh-soleh niku nak nyejarahno nabi ku sejarah bahwa nabi itu laula kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi. Mane umpama ora didikane jenengan urip ku ora ana gunane. Matoba aisi urip ku ora ana gunane, ora ana enake blas. Wala wujudi wujudku ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron amtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene ora perlu. Wis aku joget tok las ra apa-apa. Sing penting aja wis ra paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bocah kok kecangkemane ngono. Tapi kula pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Taruh saja misalnya gini, Mbak Hamid Pasuruan soleh, Mbak Mun soleh, Mbak Dola Barwani soleh, di sejarah rapati soleh, tamune akeh, diterima semua pihak. Mulane uripe kepenak, mesti ngono le nyejarano. Tapi nak sing nyejarano wong soleh, keselah tetep mulang. Wah, alim iso maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Lah kula ora kenal Mbah Hamid ning misanane mbah kula. Santri-santrine sing soleh nyetan, Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca burdah. Bapak kenangane senane dijak ning kamar dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati soleh kebesaran. Pamune wae. Wong wong rono pejabat sapa wae. Pokoke top. Top ku manane tamune. Akeh bar. Anak ngono ae presiden, menteri, gubernur tamune akeh. Artis tamune. Akeh. Makanya kula kepengin nggih sejarah orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa? Termasuk tadi nyifati Nabi itu laula kan apa ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan niku kula kan ngapalo sak nadzuman Imam Syafi'i. Padahal iki alit ya alhamdulillah do apal. Imam Syafi'i iku rumangsa Imam Syafi'i mu ahli fikih koyo sampeyan niku mboten dekne yo ahli tasawuf ahli hakikat. Niku nadzuman sing kula kan ngapalo niku Imam Syafi'i niku laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul ala'i wal qudusi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah dzul ala'i wal qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molet corong Jawa illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Itu orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga nggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, kue misalnya ramelok politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tong fasik terus sholat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Lu tenan, kalau ketua partai-partai politik cara kan nyucap kalau bukan biaya no gunanya. Tapi nak kon iman raglem bodoh ini bolak-balik. Tapi kita harus hormat biaya menjadikan Islam itu di Indonesia nggak dilarang-larang, nggak dikuyo-kuyo karena penguasanya adalah orang apa? Islam. Tapi bojo mbok imani teman-teman bodoh ini yo bolak-balik bos watake ora roh las pokoke bangsa ngono.
Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditakdir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatina alladziina idza dzukiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung napa? Sujud. Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Mulane kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud tuh ora kok muni subhana rabbiyal a'la ta napa sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa asbi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadam. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe ku bali lho nak sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambuté. Paham ya? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ngono sing 8 menit. Aku gak tok. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukung apa-apaan. Tapi wong sing makome ngene iku nek iso iku dadi imam. Iku nate wonten crita teng daerah kula, wong saleh alim dadi imam. Imami Jumatan. Bareng sujud lali. Lho wali wong ngenteni itu lho diarani mati ra mati. Akhire muridé ndudul kok. Mbah sampun. Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam nopo. Tapi kowe kan gak ngarah sujud ngono. Mulane wong nak salat iku aja nganggo makome sinten? Wong khawas. Yen sak kula tiyang-tiyang nak salat ngimami yo nganggo makom sing adna. Dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Sekali salat iku wis lali. Masyhur. Sampe tak critani salate kan Kanjeng Nabi nak sholat tu Aisyah turun ning ngarepe. Ya matang-matang ngono ning ngarepe. Ayo Aisyah. Mula-mula bolak-balik matur, Nabi ku ora digon sholat kowe iku ora. Nek kowe kan digon sholat tapi ora tau sholat. Nabi ki sing digon sholat ya nggon turu niku nggon sare ku digon sholat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat hadis iso kae. Jare Aisyah. Oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku. Minimal 200 ayat. Kulhu mau pirang ayat? 200 ayat. Ngono cek nangis. Fama marra min ayati adzabin illa sta'adza minhu wala marra bi ayati maghfiratin illa astaghfar wa ma marra bi ayati tasbihin illa sabbaha wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbara. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca. Jadi misalnya sabbihisma rabbikal a'la subhanallah subhanaka ya Allah. Nggak pas maca ayat intu azibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan nangis. Dadi Aisyah ngerti paling suwe tak sodoro sikilku. Barang kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rifna qat. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nek wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu udah bingung, Nabi habis sholat di masjid, sahabat nyon sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena hulam ya'rif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Maksudnya qomat atau adzan. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal, arifna bisolat, arifna bisolat, masyhur. Arif ngekei istirahat sira Bilal nak ing kita bis salat. Ayo Bilal aku nang istirahat no nganggo salat. Dadi Nabi yang roh donya sumpeng. Iku istirahate iku. Lan sebut wa qurratu aini fis salat. Tenange atiku. Lah kok terus di umat ayame di dhuwit iki umat apa? Ya umat sing kumat, ya siku jawabane. Umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni tapi tak critakno nek ke wong saleh iku disejarahno wong saleh ben ijek sambung. Lah saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umat iku tarahum ruk'an sujud. Saiki umat sifate tarahum yatlubunal mal wa yatlubuna kadza wa kadza yatlubunal jah war riyasah. Dadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatem ora tarahum ruk'an sujada sifat umate ngalor ngidul golek duit. Kowe seneng disifati ngono? Gak seneng kan. Lah menawa kula suwun ngaji surat Sajdah niki kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nyembelih sapi.
Mergo syukuran surat napa sujud. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku yo elek. Mulane ra usah. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Sapi. Mulane ra usah. Kulo nu khatam hikam pe disyukuri. Nganti saiki ora disyukuri. Pangeran yo bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hitam ora perkara nyembelih sapi. Tapi insyaallah kuat asline kuat. Bangune ra kuat sak menaki urutan 5.000 cukup. Golekno sapi kuru ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun nggih, mulane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Teman versi ya tiang-tiang saleh. Cek saking kalangan habaib, cek sing kalangan ulama. Pokoke tiang-tiang napa? Saleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi, laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala tarannamtu fi sholati. Jajal Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arabik. Dulu Arab itu gini-gini, selatan Nabi. Iku yo iya yo sifatnya Nabi, tapi ku apa mbok omah ngomongno kowe sujud ra iso kok ngomong ndok dinti. Pertama Iqra turun ya wasjud. Iku variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Tapi sifat permanennya ya wasjud waqtar. Paham maksudnya? Paham tenan to ora? Paham ya alhamdulillah. Soale nek sing ora paham ya mbok paham. Ben nyenengno guru. Nyenengno guru ku ibadah. Pokoke eling-eling surat Fatah ya sing akhir napa? Tarahum ruka'an sujada.